kok iso ngalahno ngantuke niku bakal dadi wong menangan. Oke. Jeneng Nabi niku gelut karo ngantuke niku 15 tahun. Munggah medun Guwa Hira kholwat. Lulus ngantuk 15 tahun niku menangan. Dadi nabine Gusti Allah menangan. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku gelut karo ngantuke. Dituntun kalau Syekh Mubarak Al-Madzumi, aja turu ya, selawe tahun mujahadah fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, selawe tahun coba. Menangan lulus dari Sultanul Auliya. Lha gak main-main. Wong nek iso ngalahno ngantuke menangan. Ngene lho. Lha niki mbiyen digawe ya krana ora ngantuk niki. Cah cilik niki. Nah, teng Jawi nggih. Sunan Kalijaga. Niku ra entuk ngantuk 3 tahun kali Sunan Bonang. Melek tunggoni tekenku aja ngasih turu. Dilakoni tenan 3 tahun. Lulus niku ya dadi ratune wali Jawa menungso. Ki Ageng Pengging nggih. Melek 7 tahun pengen nukul ke anak sing hebat dadi ratu. Lho ngono ki ya dituruti kali Gusti Allah. Turuti. Duwe anak naminipun Joko Tinggi. Ya dadi raja Pajang. Ki Gedhe Pemanahan 20 tahun orang ngantuk teng Bang Lampir Gunung Kidul. Lha ngono ya netes metu anak Danang Sutawijaya dadi raja Mataram. Dah. Wah ini kuat nih ya, kuat. Naminipun Raden Bagus Harun. Raden Bagus Harun niku calon raja Mataram, milih dadi ulama mboten purun dadi raja sebab pengen nukul no ulama sing sesuk dadi Umaro. Niku tirakat 7 tahun mriku. Teng kampung pinggiripun pabrik gula Pagotan Mediun niku. Melek sampai sumure niku pas tanggal 17 Ramadan sumure niku muncrat 7 meter. Oh aku entuk Lailatul Qadar, aku entuk ganjaran ibadah 1000 wulan. Mula kampungnya dikenal kanthi jeneng Kampung 1000 wulan. Pengen nukul ke anak ulama dadi Umaro. Turuti Gusti Allah di anak wedok. Ning galake 50 wong. Kok nesuruh mlayu ning dhuwur wit alang-alang kondang naminipun Nyi Ageng alap. Lah niku terus rabi kali Raden Santri di anak Mbah Makdum. Rabi malih di anak Mbah Maklum, duwe anak Mbah Tafsir Ahnom, di anak Mbah Qolyubi, di anak Mbah Ilyas, rabi duwe anak Mbah Nafiqah, wong wedok galake 50 wong. Dirabi kali Kiai Hasyim Asy'ari, duwe anak Kiai Wahid Hasyim, nikah kali Nyai Sholihah binti Bisri Sansuri, duwe anak Abdurrahman Wahid, Presiden Republik Indonesia, Ketua Jam'iyah Nahdlatul Ulama.